joget to. Asmane sinten Duk tadi? Pak Kumis. Mas Kumis. Kok yo anger-anger yo. Pak Wi nyekar monggo. Monggo. Masuk di Mas Jaju. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe rasane lapis. Yen mesam manis mungku limatku. Kaya-kaya ngrontokke jantungku. Mas Kumis Tambah ganteng rada geser tuh. Nggih lewat. yen ora seneng Kok iso alit dik ngalor kidul. Bang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku sayang kowe. Pasar Kurma Matur suwun Mas Kumis. Nggih. Ires aduh dek dironce-ronce. Aduh wong manis cetak takok ana sing duwe. Piye dek? Neno neno. Ayo yo. Panji Mas Vito Kesono audio. Manis dek kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe rasane lapis. Yen mesem manis mungku imatu. Saya bisa ngerontokke jantungku. Paling ganteng kok soale ngalor itu. Pamelati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Neno neno ires aduh dek kulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Dudrak dudrak yo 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 Pak Kumis sampun nggih kepareng Mas Kumis sampun. sragen. Sembah nuwun. Nggih mugi dados